dados ing Joko. Wah. Putra panjenengan Waksi Aking menika tegaya anggadhahi pangewu-ewu cacahe kasekten. Nanging anggen kula tanding kok dereng wonten kerampunganipun. Pramila saking menika kula sayah ingkang kula kersakaken menawi panjenengan marilahi kula kepengin katrem sawetawis. Kaya ngono, ya ning Sentangguri, tapi dhewean lho ya. Ngaten karo anakku ya. Jadi kene Anak-anak. ora melu bocah. Kepiye to, Pak? Aku bingung ngrasakno sedulur puasa. Ambekam kok menggor-menggor ya, Le. Pancen sekti mandra guna Joko Sindu. Olehmu mlayu kok mbok ongkok wae nggih. Kowe iki bedak sapa? Wonten bedak-bedakan adu Jaya Kawijayan kalian Joko Sindu. Setane kowe iki cara wentehe bocah nom saiki lomba lari. Nggih, angkat junjung ingkang angka setunggal angka kalih adu playon, Pak. Adu pelayan. Ning Joko Sindu dereng dumugi wonten ing rompahe kula. Tegese Joko Sindu menika kalah kalih kula. Lah jalaran sewu negara sampun kawon kalian kula. Sampeyan kalah apa menang, Kang? Delok. Apa? Sing teko omah dhisik iki sapa? Sapa sing teko dhisik, Kang? Kangam. Iki to? Ya, Iki sing. Ya. Sajane. sapa? Wong kuwi to tak kandhani. Aja sumbar gedhemu ae kok mbek gedhe kok bledek mangsa ketiga. Lah kepiye? Sing menangi sampean. Aku. Sing teko dhisik sampean. Iya. Lah kuwi sapane mburiku? Sapa? Pripun? Tekamono dhisik Joko Sindu. Lah, Jenengan niku ampun gawe-gawe. Lho gawe-gawe piye? Wong pancetane kaya ngono. Kula dugi omah, Joko Sindu dereng wonten omah kok. Ora ngono ning omah. Dereng. Lah kuwi sapa? Ayo. Wasiake. Napa leres Joko Sindu menika ngrumpini dhumateng kula. Iki mau Dokara wis ana gangrung jam. Gangrung jam. Kowe lagi teko omah. Yen ngono mlayumu iki banter Joko Sindu. Joko Sindu, apa bener kowe mau ndiki lakuku tumeka ning menyang omah? Kasunatane kaya ngono. Joko Sindu, yen kaya ngono, aku ngaku kalah karo kowe Joko Sindu. Waksi Aking Kowe kalah. Kalah, Pak. Kalah tenan, Le. Kalah nggih, Tenan kalah. kuwi kalah, Kang. Sopo? Lakoni kalah. Kalah kok. Iya. Tenan lho. Iya. Skor. Wasiake. Dawuh. Ya kaya ngene iki lho. Anak ora mituhu piwulange wong tuwa. Mongko kowe iki bocah sing kebak ilmu mergo saka piwulange bapak. Bapak elek wis kandha. Kowe duwe ilmu akeh le, senajan dhuwur aja ngungkuli, senajan banter aja nglancani, senajan landhep aja natoni. Nggih, Pak. Ya dulunge ilmu iku mau lho kene iku mau. Kula menungso kuwi dirumangsa bisa lumong. Lah kuwi Kang dirungokke sing tenanan, duwe ilmu kuwi digunakno sing apik. Aja besok saiki bojomu siji, besok bojomu 5. Kok bareng Kang? Iya, iya. Kuwi lho, nek ilmu kaya ngono kuwi aja dienggo ora apik. Ora aku wis tobat. Tobat apa? Tobat, Lah kapok. mending aku yo di WA ngono kuwi. Kapok aku kapok. Kono apa sapa ditenik nek? Kene aku tak lakoni karo Joko Sindu. Nggih nggih Pak. Aku iki gramyar-gramyar penggalihku. Kados-kados. Joko Sindu, nggih kula, Bu. aku tak takon karo kowe jawab sing pas. Babakan menapa, Bu? Lagi jenengku wae rasa jati begawan. Mongko sekabeh ilmu kuwi wis tak cakake uga wis manjing ing jiwa ragaku. Ana ngapa-ngapa tegese aku wis krasa mergo jumbuh kawan jenengku rasa pecah. Aku kok ora percaya yen kowe iki salah sawijining pawungan
sing ora duwe omah, ora duwe sangkan paran, iki aku ora percaya. Tenane kowe iki sapa to? Ngaku bloko wae. Nggih, Bapak, kula mangertosi menawi panjenengan menika mangertosi saderengipun winarah. Kula badhe bloko dhateng panjenengan. Sejatosipun kula Prabu Sindunegara pengayoman saking Tanjung Anom. Wah, suwun Prabu. Pangapunten lho sinuwun. Piye to Kang sing nggih pirang wae to Kang sampean iki kan. Lan jenengan boten Sampeyan iki sanjak. kok gawe pirang aduh yo Kang. Ora ngerti kok. Sampeyan iki lho. Lah mau lah yo penjan boten sanjang kedek wae. Piye to Pak? Pancen bejo kowe ora kenyala-nyala. Pangapunten lho sinuwun. Nek aku sing ngarani barang iki trae barang apik. Nggih barang apik. Siti Kang. Darono Barang kok siti to Pak. padha ngrebut ndangguri kok malah sinuwun. Lah nggih niki lho barang kok iso barang apik. Sinuwun. Kalian anak kula panjenengan kersakaken. Kula sumanggaaken Lho, sawetahipun. kok kados ngaten to Lho Pak? jare kowe jare seneng to. Mboten no Pak. Tenan boten aja sembrono lho. Ora Kakung, ora. Aja kok muni boten lho. Kowe ngarep Boten, kandha boten. seneng saiki kok mboten. Boten tenan. Bobot piye? Aduh, niki tegese mboten nolak. Walah, lah yo ngono kok iso Mas-mas hati, iki ya. boten. Bapak menika sampun gamblang cetha lan terwaja ing sekawit menawi panjenengan marilahi badhe kula boyong wonten ing Tanjung Anom pinapa kula pundhut garwa. Kados ngaten kula namung nilakaken dening panarima nggih kula sepisan malih matur nuwun sanget ing atase anak kula panjenengan pundhut garwa. Ngaten ya Bapak. Jaluk pamit lawan Bapak lan sekadar maksiate. Pak saiki aku njaluk pamit yo Pak. Ya, sing ati-ati kula mati malah salam. Njaluk tambahipun pangestu yo. Nek kangen omah yo tilik-tilik omah lho yo, Nduk. Pak. Tilik-tilik omah yo. Ayo Kang. Ngeten iki lho. Kula pun rumah remen sanget, Pak. Masyake nggih kula ana bere. Saben-saben ana wong lanang kok teter kadedayan. Unduan-unduane iki. Kowe bisa mikul dhuwur mendhet jero kelawan asmane wong tuwa. Sing saiki sing kepenak adimu. Kowe besok wae yen duwe bojo ya kudu kaya aku. Kula menika gampil. Keri-keri mboten napa-napa. Penting adik kula riyen. Ya, aja mewaki wajiban, rampunge dhisik, Rama tak ngasuh. Oh, monggo. Nggih, monggo.